kepungkur nika Mas Kresna ingkang ngasta. nggih. Terus sing Saking riyen Dwarawati berarti. pripun? Mas Kresna, nggih. Sukresna. Oh, Sukresna, Agung. nggih. Nggih, lajeng nggih. Lajeng Pak Kangko Oh, sing nggih. nginane nggih. Dadi sebulan sekali niku mesti wayangan lho. Oh, mriki niki. Nggih nek mboten wah dayange ngamuk. Oh, nggih. Napa neh nek mboten ten kula aduh jan. Aduh, sindene Wes. mboten jenengan. Jenengan nggih blantik dalang barang to. Apa? Aja blantik. Apa? Mbok yo Makelar. bahasane iki sing keren aja. Apa? IO. Iya, reseller. IO ngesore iki makelar lah, ngesor dhewe blantik. Nah, Mas Gareng. Aku dhisik ki ya saurunge Mas Putut ki garwa karo Mbak Nanda. Aku wis tindane setia iku lho, Putut lho. Heeh, diantar Aja jemput, mbok omong. lomba ning Surabaya ya aku. Karo Putut. aja mbok omong ning iki ra penak karo Pak D. Lho ya kudu terbuka. Dadi sadurunge karo Dek Nanda iki sampean ki wis glibet. Aja mbok omong ning kene niku malah dietrek-etrek karo Pak D Gareng. Ora mbok omongne aku mau dietrek-etrek. Lah semua iki terbuka, mergo terbuka iku ora ning apa-apa. Nek ditutup-tutupi kan ketone ana apa-apa. Nyatane ya ngono lho. Tegese iki ngetokke keakraban. Heeh. Dadi kowe iki awakmu ki karo iki wis plek. Heeh. Wis akrab banget dadi wis plek. Iki lak plek. Iya. Akrab ki lak plek. Nek akrab banget piye? Plek. Lah iya. Dhisik. Kok kaya tau krungu aku ya. Sing plek ping pira? Ora ngawur. Maksudnya sing keakraban ngono. Iya. Akrabe Pak Dalang karo Pesinden. Ki nangka iki sing arane pacar, pacangan acara. Oh iya, Lah. rekan kerja. Lah ning ya tenan lho. Aku jam 4 esuk ki dijemput ning omah. Nah, jak ning Surabaya. Terus dijak mampir nggone Mbak Wiwi barang jagong, runtak-runtung wong loro. Alah, Heeh. pas dek kan tahu Joko sedelok. Iki Weh. Heeh. Ora Joko suwi aku dimen. jam 4 subuh ki wis jemput kowe. Heeh, Mas, tenan kencan jemput. Alah, cek nekat aku. Lah piye sampean? Nanda tak jemput jam 12 wengi kae malah. Bojane ning endi? Hah? Bojane ning endi? Shopping no. Oh, lah. Lah shopping ning endi, Mas? Tokoku dhewe no. Sampean duwe toko to? Duwe. Sing endi, Ja? Kono. Lah ya kono dipromosikne sapa ngerti kok kan kabeh do shopping ke sana, belanja ke sana. Tokone sampean ki teko apa kudu cetha. Wis tutup kok. Lah ngapa bangkrut? Ora, Lah ngapa? tak wehke wong. Lah kok lu mau mentah sampean mbok aku dikeki apa ngono? Bojo jaluk wonge tak keke ya, Dik padake. Wong los ya Mas ya. Wong los iki niki. Lah ya to. Lah anu Pak Camat mau pripun, Mbak? Jenengan Sampun kondor Pak Bowo sak menika jeng-jeng wonten acara. Oh nggih, apal kabeh Pak D ya. Apal, Pak nggih. Lurah wae ngendikane Perangkat Pak, mulai Pak Lurah, Pak Camat apal. Heeh. Wis jane lho. Lin Mas kene ya apal. Mas Han, sapa ngono lho. Lho, Lah gene kan ngeterke. Heeh. Gawane apa? Nggih jam 4 subuh wae nggih. Hmm? Nggih jam 4 subuh leh mapak jenengan. sampe ya. Nggih, Nggih. niku Mbak saking Ngawi, Mbak Dispora Mbak Heni ya. Ayo Mbak Heni dari Dispora Ngawi. Iya. Menika Ibu. Nah, nika Mbak Heni nika nggih saged nyanyi penyanyi menika. Oh nggih to. Anu Mas, Nggih, saestu. nek kalih Mbak Tutik ki sampean kudu akrab Mas. Pripun akrabe? Soalnya kenal wong jeruk-jeruk Mas iki Mas. Jero. Tegese pripun? Lho, dinas ngendi wae apal, Pak Oh. Camat ngendi apal, Pak Lurah ngendi wae apal. Nek perlu akrab neh Mas karo iki Mas. Piye carane? Lho piye ngono to mosok orang dadak gerang tuwa kok dadak apa. Aku ki cah lugu kok padane. Lugutan kuwi yo. Heeh. Panjenengane Ibu perwakilan saking Dinas Pendidikan dari Kabupaten Ngawi sinten asmanipun, Mbak? Mbak Heni nih Mbak Heni Hmm. perwakilan dari Ngawi sama Mas. Jenengan anu riyen. Saged Jenengan Mbak. Mbak Heni, kersa tindak mriki monggo. Oh. kalau Ibu Kadinnya ndak mboten tindak niku Mboten perwakilan. tindak. Oh, Mbak siap. Heni. nggih. Dipun tari coba Mbak. Mbak Heni kaya biasane Oh, karaoke nggih. ning kafe ngono kae lho. Lah. Wis rasa malu-malu. Ayo Mbak Hen. Sik. Sesere tak traktir ngopi lho, nggo. Kok iso kaya ning kafe-kafe kuwi ki apa LC to jane iki? Aku nek nongki karo Mbak Heni ki ning kafe. Mbak Heni tindak panggung dipun sepoti rumiyin. Ayo Mbak Hen pisan ae. Ya. Lolole ya tak tak. Ya nggih. Sama monggo. Masa, ditemani Masa. Oh nggih, dipun Ya, dereken Mas. ditemani Masa. Sekalian sama Ibu Kartika. Oh Ibu Kartika. Yes, Oke, Ibu Ibu Kartika tasil enggak toh? Tasik. Oke, j. Jancane Dek